padang bulan. Pasisir Banyuwangi, padang bulan ing pasisir Banyuwangi, kinclong kinclong segarane kaya kaca, kinclong kinclong segarane kaya kaca. Pasisir Banyuwangi, padang bulan ing pasisir Banyuwangi, kinclong kinclong segarane kaya kaca, kinclong kinclong perjuangan ni rakyat Indo, perjuangan ni rakyat Indonesia, rakyat Indonesia, satu. Kembang kopi, Pak. Mandape podang kuning. Ayo kembang kopi. Apa namanya? Tuk mari ring karya wangi kembangi kopi. Kaya saloka godonge ijo mara ati ayam tentrem nyawa kopi ati ayam kopi kembang mertandani arep metu. Unduh kopi biasa, woi are renteng katon nebang dompolani, ono kang tineman si solua iku arani, emak bapak isun ngarep melaku.
Podang Kuning Sumebyar. Digoyang kembali. Ora krasa kaluyuran anggole sing tak sayang mubeng-mubeng miturang gonku goleki ora krasa esok awan nganti bengi eman-eman yen nganti liyo kleyang-kleyang tak sawang meclok ning ngepang kegoncangan tak rindit soko tatawan sarwi ngoceh ewe ngali penclokan elo kae tak suwon mbok aja agawe pikirku bening seleret ireng tak sawang tambah manis ipo bunga yen kelakon nyanding selirani ora bakal atiku kekiwang liat yen si podang andudot ati keperanan ora mendo atiku tansaya tetra tak seranani surpikat bulu tebendo Sumebyar Metion Ngawi Kerajakan Mula
Pepiling. Gandengan tangan, sering pinggiran.
Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Tansah dieling adan wis kumandang wayahe sembahyang natepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang waktu kudu tansah dijaga doi tumin gak muka asal lan isa dan kepe prayogane ditambah sholat sunai jok sembrono iku perintah agama. Gelang kalung ilange gelang kalung Kang Mas asik kasih Nemen sesideman
Terima kasih.